Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para romo, suster, bruder, berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wausan Injil, kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Mirungganipun kula panjenengan sansaya saged mbangun pasamuan suci sakwetahipun. Awit pasamuan suci mboten namung nyuwun sewu nggih Bapak Ibu simbah-simbah ingkang sampun diwasa. Biasane umume wonten ing pepanggian-pepanggian lingkungan ingkang rawuh kathah-kathahipun kasepuan. Sing enom-enom, sing bocah-bocah, sing anak-anak kadangkala namung setunggal kali. Lan menika umum wonten ing kathah lingkungan kirang langkung nggih sami kawontenanipun. Semanten ugi keterlibatan anak-anak, remaja, orang muda menika nggih dados tantangan ingkang ageng tumraping pasaman suci ing pundi kemawon. Ngapunten, salahe nenggon ngendi utawa salahe sapa? Nanging tentu yen namung madosi salai sopo menika nggih mboten ngatasi masalah. Kula panjenengan katimbalan supados estu mbangun pasamuan suci nggih sedaya umat, sedaya usia wiwit ingkang tasih wonten ing kandhegan ngantos ingkang sampun tilar. Awit pasamuan suci menika nggih awake dhewe kabeh sing ana ing alam donya, sing ana ing latu pangresikan, sing ana ing swarga. Lan sedaya menika dipuntunggilaken dening Sang Kristus wonten ing pasamuan suci. Mila panunggalan paguyuban kula panjenengan sami sing tasih wonten ing alam donya menika nggih dados pasinaon kula panjenengan saged mbangun paguyuban lintas batas. Lintas batas menika nggih kala wau sing ana ing donya karo sing ana ing latu pangresikan karo sing ana ing swarga. Dereng malih lintas batas menika nggih lintas agama, lintas suku, lintas ras lan macem-macem sanesipun. Termasuk ugi lintas kasucian. Sing suci, sing dosa, sing aktif, sing ora aktif ya tetep yen ngaku dadi wong Katolik, ngaku dadi pasamuan suci, ya prayogane bisa mbangun paguyuban. Nah, ing dinten menika pasamuan suci mestakaken Santa Teresia Lisieux utawi Santa Teresia dari kanak-kanak Yesus. Santa Teresia alit. Santa menika yuswanipun tasih 6. Mlebet dados suster menika yuswa kirang langkung gangsal 11 taun. Lajeng anggene tilar donya menika nembe yuswa 21 taun. Kula panjenengan saged mbayangke umur 21 taun wis bisa dadi santa, dadi wong suci. Kula sampun langkung kawan dosa ning kula rumaos dereng suci. Mila Santa Teresia menika tiyang ingkang tasih 6 ning sampun saged nggayuh kasucian. Menika tentu dados panglimbang tumraping kula panjenengan. Nyuwun sewu menika nggih, wong suci menika mboten gumantung yuswani. Lare alit pranyata ya bisa dadi wong suci. Bocah enom pranyata ya bisa dadi wong suci. Sing sepuh-sepuh menika nggih saged dados tiyang suci. Mila menika dados timbalan tumrap kula panjenengan. Yen pranyata ana ing pasamuan suci, awake dhewe sing wis dewasa, awake dhewe sing wis adiyuswa,
nanging kadang kala nglirwakake sing enom-enom, sing alit-alit. Nah menika tentu dadi dosane awake dhewe. Nyuwun sewu menika nggih, kula piyambak kadang kala yen khotbah homili menika nggih sing kula bayangke namung simbah-simbah utawi umat ingkang sampun dewasa. Menika yen khotbah umum nggih ing dinten Minggu utawi misa lingkungan. Khotbah kagem lari-lari enem, kagem remaja anak-anak yen wonten misa mirunggan, misa pelajar umpaminipun, misa orang muda umpaminipun. Menika nembe khotbahe dirancang disiapke kanggo bocah-bocah. Lan kula yakin Bapak Ibu ketua lingkungan utawi prodiakon yen paring humili renungan mesti nggih kagem simbah-simbah kagem ingkang sampun dewasa. Lan kepara yen ditakoni kados pundi OMK lingkungan, pia lingkungan, per lingkungan, mesti jawabane wah angel Romo, liarep ngejak, liarep melibatkan. Menika salah setunggal persoalan sing mbok menawi awake dhewe kabeh adepi. Nah, kados pundi kula panjenengan jejering pasamuan suci nggarap PR menika? Gatosaken sedaya umating Allah wiwit ingkang tasih wonten ing kandhegan ngantos ingkang sampun tilar donya. Menika penting supados bocah-bocah lari-lari menika estu dados generasi penerusi awake dhewe pasamuan suci sing sansaya sae, sansaya becik, sansaya berkualitas. Tantanganipun ugi kathah wonten ing saperangan papan yen bocah-bocah nom dilibatke sing sepuh rumangsa disingkirke. Nah, menika nggih tantangan. Yen sing sepuh-sepuh dilibatke utawi dominan sing nom-nom ya rumangsa ora duwe papan, ora duwe kesempatan. Mila perlu dibangun kesadaran bilih pasamuan suci menika nggih awake dhewe kabeh. Maju mundure pasamuan suci ya tanggung jawabe awake dhewe kabeh. Kula panjenengan sami wiwit ingkang tasih wonten ing kandhegan ngantos ingkang sampun tilar donya. Menika katimbalan bangun paguyuban lan kanthi peranipun piyambak-piyambak, fungsinipun piyambak-piyambak ingkang terkoordinasi dening pengurus. Nah menika kados pundi sareng-sareng memberdayakan, mengembangkan, melibatkan lan mencerdaskan sedaya umat. Mbok menawi Bapak Ibu saged berevaluasi kanthi ningali pengurus lingkungan sakmenika, bocah-bocah nom sing dadi pengurus wong pira, pirang persen sing ngurusi anak-anak ana ora, umpamane pia lingkungan. Sing ngurusi remaja ana ora. Sing ngurusi OMK ana ora. Kegiatan kanggo bocah-bocah ana ora? Kula yakin mesti jawabane ora ana. Mugi-mugi jawaban kula menika klentuk lan kula remen yen jawaban kula menika klentuk. Waosan Injil dinten menika paring pitedah lan paring kekuatan kangge kula panjenengan kados pundi martobat lan gatosaken lari-lari enem bocah-bocah lan remaja. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika kapethik saking Injil Matius bab 18 ayat 1 ngantos dumugi gangsal. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalmo. Mugi karso ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika samono, para murid padha sowan Gusti Yesus lan matur mangkene. Miturut Gusti,
sinten ingkang luhur piyambak wonten ing kratoning swarga. Gusti nuli nimbali bocah cilik dipapanake ana ing tengah karo ngandika, "Aku kandha sak beneri, yen kowe ora martobat lan dadi bocah cilik ora bisa mlebu ing kratoning swarga. Dadi sing ngasorake awake kaya bocah cilik iki ya iku sing luhur dhewe ana ing kratoning swarga, lan sing ngukup bocah cilik kaya mangkene iki atas asmaku iku ngukup aku dhewe." Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk, "Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin." Bapak Ibu para kadang kinasi simbah-simbah lan adik-adik, cetha banget kados pundi Gusti Yesus ngersakake awake dhewe kabeh mirungganipun murid-murid dalem sing wis dewasa mbangun sikap kados lare alit, mbangun kautaman kados lare alit. Pitedah dalem Gusti menika dipun ngendikaaken rikala para murid nyuwun pirsa bab sapa sing luhur dhewe ana ing kratoning swarga. Pranyata Gusti Yesus lajeng nimbali bocah cilik dipapanake ana ing tengah karo ngandika, "Aku kandha sak beneri, yen kowe ora martobat lan dadi bocah cilik ora bisa mlebu ing kratoning swarga." Pangandika dalem Gusti menika saged kula panjenengan maknani syarat yen awake dhewe pengen mlebu swarga, martobat lan dadi bocah cilik. Menika semangati. Lan rikala Gusti Yesus ngandika, Gusti Yesus mapanake bocah cilik ana ing tengah. Nah menika nggih simbol bocah-bocah cilik diselehake ana ing tengah dadi pusat perhatian. Menapa kula panjenengan ing lingkungan, ing wilayah, ing stasi, ing paroki menika nggih sampun mapanake bocah-bocah ana ing tengah, utawa malah bocah-bocah ora duwe papan, arep berkegiatan malah gelut karo pengurus, arep ngopo-ngopo ora oleh karo pengurus. Nah, sabdo dalem Gusti lan sikap dalem Gusti tumraping lare alit saged dados tulodo kula panjenengan sami. Gusti nglajengaken pangandikanipun, "Dadi sing ngasorake awake kaya bocah cilik iki ya iku sing luhur dhewe ana ing kratoning swarga." Kados pundi menika dipun maknani, kadangkala awake dhewe sing wis sepuh, sing langkung dewasa, nyawang bocah-bocah menika kaya-kaya ngentek-entekke duit, nyawang lari-lari menika, "Ah, isamu apa, bayi wingi sore." Kadangkala awake dhewe rumangsa luwih pinter, luwih suci, luwih bisa apa-apa, luwih bisa merantasi, luwih bisa mbangun pasamuan suci lan sak panunggalane. Lan menika dados kesombongane awake dhewe sing wis dewasa, sing wis adiyuswa. Yen wonten lari-lari enam sing luwih bisa, terus usrek, terus rumangsa disingkirke, terus rumangsa ora kanggo dadi ban serep lan sak panunggalane. Nah menika situasi ingkang boten sehat, ora guyub, ora rukun. Amargi menapa? Yen awake dhewe sadar bilih pasaman suci menika paguyubaning murid-murid dalem Gusti wiwit sing isih ana ing kandegan ngantos ingkang sampun sedo, ya ora masalah. Yen saiki sing berperan menika bocah-bocah nom, seneng didukung. Aja ngasik malah rumangsa tersingkir. Nah menika mitrat kula aneh yen wonten umat sing kagungan pemanggih mekaten.
situasi-situasi kados mekaten ingkang adamel pasaman suci mung uplek ana ing prakara sing wiwit biyen tekan saiki ora rampung lan pasaman suci terus ora maju-maju. Mila Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik lumantar pesta Santa Teresia alit menika, kula panjenengan katimbalan kados pundi estu mbangun kapredulen dumateng lare-lare. Mugi-mugi pasaman suci kanthi preduli dumateng anak-anak kula panjenengan sansaya ngraosaken kabegjan nderek Gusti kanthi penuh katresnan. Pinujiyo Allah sakmenika sarta ing salami laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.